ngono. Dino iki awake dhewe oleh duta pamungkas saka Tumenggung. Sing isine njogo paregolan aja nganti ana paramuka saka Bupati Pat Moncanegara sing arep gawe kisruh nang Katemenggungan Kang. Kepiye anggene awake dhewe njogo kekuatan nandingi para antek-anteke percenteng teneng basa Landa. Yo, yen perlu dijogo nganti penceng dodo uteng. Iya. Thank you.
loro sing ngono iki. Yen perlu kabeh adep ana iki. Ante-ante londo. Hei prajurit aja mlayu. Mlayumu kaya apa? Bakal tak iki. Aku arep golek tambaning katembungan Surabaya ing dina iki kena begebluk Payangkara bebasan wong loro sore esuk mati bebasan loro kuwi esuk mati yaiku merga saka begebluk kang kono iki mongko kowe ndak pasrahi kabeh prajurit kepekno aja nganti kali aja nganti ana kang jongkeng kawibawan ning katembungan Surabaya ya purba wasisa tak pasrahke kowe Thank you.
Parane nang omahe ya ora enek. Saiki tak susul ning sendang kene kok ya dur. Endi yo? Kadek wancine wis wayahe sore iki lho. Ancene lare-are iki ora. Tau bang-bang dhewe. Thank you.
tambah nambahi pegawaian. Lah lek koyo ngene kapan aku oleh ado soleh lelumba ana ing sendang kene. Garinge kumbangku. Woi, ada nih. Ini kilo, bocah bocah. Kan mulai suruping suryo nganti tekan wayah minyak ini papan kene. Jadi aku kang mbok tumpangi jarikmu iki. Halah. Wong lek arep dadi durat moko iki anjen akeh alasane. Ora tak temene ora aku. Mongko sing kok bakal engko bupati iki aku kang mbuh ya wis medio ning papan kene. Apa enek menungso dadak kaya watu iki apa enek? Nyatane saiki kowe bisa ngurupi dhewe apa ana apa ora ana watu kang mbok arani. Wis. Ora kakean omong. Kowe minggah ta teko kene sak durunge aku cerek-cerek ana ning kene lho ya. Lho ya aja. Kowe kok digrutuk kok kene. Aja to, Dok. Wong ayu. Malah apa? Aku orang duweni yaiku tumindak Allah karo kowe. Ya lah ora tumindak Allah apa kowe nang babakane wong mandok. Ya niki pancen babakane wong padusan wong wadon. Ya aku njaluk pangapura karo kowe, Cahyu. Ya wis tak lumrahe lek wong salah iki mestine njaluk sepura. Nih. Apa ya mentas mung njaluk sepura bae? Karepmu piye? Ya kudune kowe iki gelandang menyang. Oh, nganti kan semono. Ya ya, babakan nopo iki jarikmu kan tumpang. Ki ana ing yaiku gunung geragaku tak balekake. Iya ya kuke talak. Ya iki bakal tak balekake nang kowe. Aku ora bakal yaiku ngido utawa nyolong bab kaya ngene iki. Ning sadurunge tak balekake, aku kepengin tetepungan lho Cahyu karo kowe. Alah, kok gak tetep hubungan barang? Mesti lo niatku bakal niat ora apik. Ora Cahyu ora. Aku niatku iki ora, aku niatku becik karo kowe. Oh.
saya gandu, saya luwes yen. Aja ngomong kaya ngono. Kok iki dulu wong liya. Apa ning apa aku iki ya ngalem dono. Ya iki sini to. Ora to natane aku ngalem dono marang kowe. Kono ngalem dono kenal bae ora. Lah, wong lo kaya kowe iki bakal tak balekake. Aku kepengin tetep nganto kenal karo kowe. Jeneng sapa? Asale sapa ngendi? Kene tetepungan banjur kowe lunga lho ya. Ya. Janji lho ya. Janji ora lesela. Janji kudu ditepati kaya ngono. Ya mestine to. Mangerteni ana. Jenengku Roro Blengo. Roro Blengo. Saka ngendi asalmu, Nduk? Dayu. Kaya ngono. Hah? Kok bisa nih, ucap kaya ngunuh kabeh iki piye. Ya wis tak mesti to. Kowe iki dudu mrime lek aku cedhak karo aku. Ngono. Iya ya ora dadi apa. Asalmu saka ngendi? Aku teko kene. Teko desa kene wae. Oh, dadi ora ado apa papan kene. Ya. Ya sing tak waspadake iki papan ya iku mbak anggap tendang iki rawa kang ya iku gawat kalewat mas ya iki kang diarani rawa iyo. Ya, aku wis mangerteni yen iki jenenge rawa wiyung. Ya. Aku ya saben dina ya umbah-umbah nang kene. Njur. Kowe lek gak pancet sapa kene, aku iki putrane Demang Dongkol ana ing kene lho ya. Ya mapan kebeneran. Yen tenajan aku pirang ning sapa wae, yen tetepungan karo aku. Lah ya ora ana bine to, Cahyu. Kene. Kocok bang sulipun ya? Iya. Weh, nek kowe gelem jengkar teko kene. Iya. Kowe seru aku Roro Blengo. Iya, Roro Blengo. Lah terus kocok bang sulipun sapa kowe? Ya pancen wong ketemu sepisanan ya kaya ngono kuwi. Ya najane kaya ngopo kok ya. Cocok karo asmane ngono derane. Aku ya tak ngucap tak ngomong to ya wong ngalembono marang kowe kok ya ora ku ngono blenga dasaring bocah ngayu mencir kuning mawak ngene iki. Kene. Iya ditana kok ya kok. Iku nek iya, dan sapa bener kena aku ora bakal nyuntik jarimu, bakal tak balekake karo kowe ya. Heeh. Sapa kang dadi atmamu gedang cumingkir teko kene? Iya. Darunge yen pancen kowe kepingin nyemerpi karo aku to kepingin weruh karo aku, kaya ngono karepmu. Ya sak mesti ne. Kok lek aku iki woro-woro nang tangga teparu iki ben ngerti ben kowe diwirang-wirang kene. Iya ora dadi apa to sing mirangake bocah ayu e kok. Tak kowe iki lho. Yen kowe kepengin tetepungan karo aku, ora ono loro telu ya mung siji aku. Aku kang kangen temenggung jaing rono kang nggone panguwasa ing Bang Wetan Surabaya. Diopo pancen wis jamak lumrahe yen temtu ora kepungan sik iki ora ngepeni sapa sejati ning aku. Yayu, problem aku ora bakal meneh pidana apa wareng kowe. Amargo, ngerteno, aku kondong arep karo kowe mungkul mulai ngcurupeng suri aku seneng papan kini. Mati ini kekarepan kuwarano maneh. Yang negoi kutro Bang Wetan kutro Surabaya iki keneman bukmayang koro bebasan wong loro esuk suri lalis wong koro ngeku mati iki mergo aku golek tombo ning projo yaiku ning Bang Wetan kutro Surabaya. Ini aku bakal kondo bloko karo kowe, Ringa. Nalika ning dok iki pengen ngenyake najan to penggudo jem setan priprayangan iki lho gendro panas ati umpam-umpam balung katandak kaya dening jem setan priprayangan bulan alasan kang padha golek mangsan ning aku isih tetep
ananging tansah kena layap-layap ing aluyep. Bebasane aku sak kebiaran bisa Surabaya temen jati jating waluya yen bisa metik kembang cepaka mulya kang ana sak tunjunge krawa wiyung. Ya cai syukur mangayu bagian duit kesaguan lan duwene kesanggupan kaya ngono. Mula kang tak gawakake karo kowe ateges karjo yumne iku cepaka mulya kang ana ngene rawi ora maneh. Ya mongko kowe rumangsa kene. Dadi isih durung gunung apa kang dadi pangandikaku kaya ngono. Kaya ngene Cahyu. Duk nalikane aku mlebu ning alas priya iku rawa wiyung ya sendang rawa wiyung. Ing kono ketenan aku iki matek aji. Kang darane aji Kunto Wekasin ngrasa sabda tunggal tanpa lawan. Yen to aji kuwi wis dak watek ora ana jalma menungso kang bisa meruwi marang aku. Nyatane kowe aku ana kene kowe ya ora ngerti ananging ana elok ing kahanan elok ing yaiku swasana. Tak saya aku metek aji kowe bisa metik kembang cepaka mulya kang ana ten ya mung kowe kang bisa ni bakal bisa ngusadani ana ing gebluk ing pangwetan kutha Surabaya ngertenono ya sing kok menawa aku kadu duga kurang kota karo kowe aning nyatane aji Kunto Wekasin ngrasa sabda tunggal tanpa lawan tak wajib ing kono apa kang dadi kerep duwe rasa katresnan karo kowe. Katresnan iki ora mung kok lahir-lahir ya batinku iki. Iku iki kang garan kembang cepaka mulya ananging bab aji-aji ku kasihatane najan to aku durung singgol gepok singgol karo kowe ning kuwasane Gusti kang murbeng duwati. Ing kono kowe bisa ketemu karo aku ning kowe ategese wis tentu kodrating Gusti kang Maha Widi. Kowe dinane iki ngerti ana ora brengah. Kowe ngandhut kasane kowe ndarbeni. Ha, ha, ha.
Amargi kula menika tiyang dusun, kula tiyang desa Tumenggo. Roro Blengoh menika mboten dipuntel emas, mboten dipuntel berlian Tumenggo. Iya, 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 Cahyu Roro Blengoh. Aku ngarep kandha yen ta panten iki kono cuwek. Gusti kang mudhat kang kinodrat yen kowe iki dadi jodhoku, aku tetep tangguhi tanggung jawab karo kowe. Ya lahir ya batinku tetep ngati marang kowe, aku ora bakal yaiku cidro ing janji ubaya ing tetep aku ndestani karo kowe. Ya, iya aku ora bakal silak ing janji. Panjenengan menika Tumenggung. Ingkang ibaratipun panjenengan menika Sabda Pandita Ratu kang tan bisa wola-wali ing Tumenggung. Iya, iya. Ibarat panjenengan itu mboten badhe panjenengan silak. Ora bakal cinik senan ya ingkang ana ning alat Nurawa Wiyung. Cinik senan geter kelawan pater suket kelawan gegodongan. Kabeh menal kang ana kene iki minangka dadi saksi yen aku tetep nresnani kowe lahir kelawan batin. Mula bab kowe andarbeni aku bakal duweni tanggung jawab. Aku duweni tanggung jawab rasa kudu ora kena dibandingake derajat karo pangkat. Ya niatmu kang luhur kowe bisa. Iki bakal nusadani aku ana iki ya syarat-syaratne bisa metu kembang cepoko mulya kang ana Rawa Wiyung ya mung kowe Cahyu. Iki gumung Cahyu Krono. Kula asrah dhahar lampahi dados garwa panjenengan. Iya, iya, iya. Kowe blakake wae. Aja wigah wigih ngawingu karo aku. Kandha Blaka Suta, aku bakal nuruti apa kang dadi panuwunmu, Cahyu Roro Blengoh. Saukir kula sampun ngandhut suwetaning krama kaliyan panjenengan Tumenggung. Iya, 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 piye. Sampunipun ponang jabang bayi menika mangke lair Tumenggung. Kula namung nyuwun setunggal kemawon. Iya, iya. Apa panjalukmu, Cahyu? Yo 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 iku wis kewajibaning babasaning anak polah bapa kang kepradha. Iku wis dadi kewajibanku. Najan to aku duwe panguwasa, aku ora bakal sakit beda-beda karo kowe kabeh iki padha. Ya iku kowe karo aku minangka jodoh kang Gusti kang mumpun bakal tak mulyakake. Iya lahir kelawan batin. Mboten nyuwun pamundhut ten ingkang menika niku. Pancen Cahyu tenan jeneng kaya ngono. Yo aku ayu mangrupa ning lahirmu. Ya batinmu ana ing kadroning kalbu kang bener-bener nuwahke rasa ternyuh kanggo ning aku. Aku ora bakal bisa kaya-kaya ninggalake kowe tak kedhepe netra, Cahyu. Menika wektine ayu sampun badhe sonten. Kula kados pundi sak menika Tumenggung. Kula badhe wangsul nggih. Yo, aja ewu pakewuh kira-kira. Yen sabalimu mengko bakal tak tungkol aku nduweni tanggung jawab bakal tak jaluk menang wong tuamu sakarone. Iya, iya. Iya, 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 Cahyu. Aku bakal tak tungkol akumu, Cahyu. Iya, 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 piye, Cahyu? Iya pepasane aku ora kuwe maneh wong dua durung metes nang durung abang aku bakal teko nang tak manungi lakumu. Iki kula nyuwun pamit rumiyin. Iya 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 iya. Pancen abot sanggane mungsu duweni panguwasa ana ing bang wetan kutha Surabaya golek mbok utawa sadaning praja ning bang wetan kutha Surabaya nanti bisa ketemu karo Blengoh yaiku kang arep bisa metik kembang cepaka mulya kang ana nggone kowe. Ya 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 Roro Blengoh najan kaya ngopo wae aku tak jaluk marang wong tua mestarone kowe tetep dadi garwaku. Thank you.
regane gak ana penggawean liya ae. Kok jenenge pamit umbah-umbah lho. Mulai esuk nanti amene karo mole lho karepe ya apa sih bocah iki yo. Jeneng ora ngerti babar pisan. Jenenge dituturi wong tuwa kok ora gawe ku ya apa pringae iki karepe lho. Langkau lalu orang tua ngomong ngai loh rata-rata ngai papan sama juga rata-rata yuk kok masak-masak kelan apa tadi aku ketau bau mbak kira lalu wekio ngeleki rasanya kio ngarem lalu tadi malik lekleru terus nyenani orang tua bengak. Yuh, saiki temenan janan. Gak juati. Diomongi tambah kaya ngonoi. Malah ngelono nih wong tua iku lo karepe iku lo ya apa. Kan iku lo nak. Umbah-umbah iku lo. Mulai isuk mau saiki jam piro ngono lo. Lah budal mau lah jam songo to yo. Lah iya kok ngati yamene. Lah wong iki lho sik setengah 4. Lah iya sing mbok umbah iki apa? Ya klambiri ka to yo. Yo yo piye nah. Lah mau umbah-umbah lho ning endi? Lho, yo nek rawa biyong kono to. Biyong ah. Lah mau ora gatekno diwelingi wong tuwa. Aja pati-pati kon iku mbah-mbah ning rawa wiyung kono. Rawa wiyung kono angkere kliwat-liwat nak. Ana paribasane. Jalma mara, jalma mati. Aja cacak menusa nak. Walang kupu-kupu mabur sak dhuwuring rawa wiyung iku lho, lebur tanpa dadi. Kon kok sembrono. Lewat jenenge wong tuwa iki ya kuwatir iku wis unan-unan kok biyene nak. Yo. Kon mau digoleki ponirah. Lho, nggawa pencet ya. Pencet aku pesen pencet karo blembing wolo lho yo sing kecut-kecut ae lah enak lho yo. Lah apa kok pesen pencet barang awakmu? Lho, enak yo kok dirusak. Aku kepingin nak pencet iku yo bengi ngene kok lho yo enak. Kon ora sampe niru ponirah lho. Lah kalau wis mulai wani karo wong tuwa ponira ya tuturi wong tuane ya kaya ngono iku. Ya ora to, ya ngopo to ponira? Wani. Terus ning arek lanang nyuanya perang. Ya ora to. Garene iku wis garing apa telas? Iki lho yo mau ana sing suka arep tak bondomi. Lah saka rumangsaku wutuh iki. Lho lah iku sing tak bondomi. Bukan. Drae. Aja to yo. Kaya dipepe kono nak, dipepe. Lho iki kan damangan-mangan kono lho. Lho iki lho, dipangan ngenget iki lho yo. Lho. Walah. Lah wong kaya ngene lho kok iso bolong kabeh iku lho karepe yo apa? Kenapa? Apa? Kondok kaya ngono apa? Awakmu iki apa ana? Apa kudu lara apa ya apa? Kok malah bentet ngono? Kenapa ana? Aku mama bloko iki nang sampean lak ya gak popo to. Ya to bloko sutel nak. Apa? Awakmu kok sembentet ngono ya apa sih? Sing gedhe kok ngapura rek koyo ngeblek masa iki masa rae.
Gusti. Kok iso sisip karo kudangane wong tuwa sih kono? Si ekon plengo saka rumangsaku nduk mbok karo bapak e ora tau ketekan dayoh siji nakono kowe loro nglamar kowe permane ora tau duwe mantu kon kok iso mati. Ya ampun Gusti. Duh, ngapunten Gusti, kok ora kaping-kaping. Ben tak tinggal metu, ben tak tinggal lunga. Geger, peco, tukaran, kok lalai kucing karo asu. Heh. Aduh, ya ampun, kok cik. Lho, kan kok tak sampai kok ini kan lho. Kita, arek angger tak tinggal metu kok pulau soro. Angger tak tinggal metu kok pulau soro kok ja. Eh, biyen kok gak kok idek cik bayek biyen. Kok gak kok pites cik tas bayek biyen. Oh, elek brabeamu. Pekal, iya, ketara. Gak seneng di anak, kan besok tim lungsungi. Gak ngengir anak, gak perlu anak, gak atin kalau tuwek kan. Buwak kono kan tuh. Wong kok saben-saben. Tanganmu gak tahu dipetri ya. Heh? Iya. Antem kursi kini. Wah, kini. Kon iki menungso apa menungso? Bapak karo mbok kon. Kon iki menungso apa menungso? Iki yo ngene. Thank you.
nduk waresmu nang wong tuwa. Mang tak kandakno tak domo-domo senajan kuwi anak wedok bisa nyekel dukur mendem jero nang wong tuwa. Ngo? Gak melek melong. Bapak nampa dayo cilik enak kok no gedene nglamar nang kon. Tumun bapak maling janur kuning mantu kon kon dirabi kon. Kon duwe bojo kok. Dengok, dengok kok dicit nak. Tak delen di aku brengo liwat di bapak lek metu lek caramu koyo ngono. Bapakmu karo brengo rungokno kupingmu ora wurung aku metu nang kiwa tengene nang tangga teparo isin wirang. Pompong dorong aku kuwirangan nang tangga teparo. Omah genono tegal sawah harapan pangan pangan cak anakmu bapak tanya ini toko omah ini. Leres pangandika jenengan dipun. Napa sebabipun wonten griya mriki kok gedah rame kula pegel. Iya iya. Kantos muring-muring. Ya kondo bloko ana kedadian apa? Parang matur aku bisa ngucapi. Kepareng matur. Iya iya iya. Menawi kula sing lepat nggih panjenengan salahaken. Tak kulo boten lepat di jodundi, umumipun yang boten salah. Iya, sama barang ki ono tatanan lan tuntunan, paman. Sepindah senajan pun jepuh kulo demang, senajan dongkol kulo demang. Iya. Tapi sejauhi di Aceh ni, tonggo tepale salah sedih. Iya. Kondo bloko, paman. Supaya aku bisa mengerteni apa kang dadi. Kok krepotamu lan rute ngono ing keluarga kene ngono panjenengan penggalih Gusti monggo umpami panjenengan kagungan anak wedok kula alite nampi dayoh yang dalek-dalek napa agenge mantu anak kula Sidoro Brengo ateges Sidoro Brengo tasih bujangan tasik lenggan dereng gadah pun. Cobi. Sak niki brengan itu pun berawat anu bobot. Iya. Peteng. Napa mboten wiyang kula. Ya sing kula salah pun dirai kula dhateng tangga temali. Kula diwirang-wirangaken dening anak. Ya karepmu piye kowe iki? Kula badhe medal ateges kula badhe nyuwun tulung dhateng tiyang ing para pinter. Kula badhe nuntut umpami sinten kemawon ingkang damel siyane anak kula Sidoro Brengan.
sak pinten dedek dukure tiange, sak pinten abinge piantune, sak pinten dukure derajat lan pangkate. Kula badhe nyuwun pengadilan dhateng ingkang kuwaos, kula badhe nuntut. Lek pancen mboten purun ngakoni pun malih namung sak panjenengan. Sak pinten dedek lek mboten kula bacoki kula jajan. Pun dicelok gemang dongkol. Yo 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 yo. Yen kaya ngono aku yaiku mok menawa beda mungkas. Dadi sira bengi kuwi nganjut kateng adat adat. Lah ngene nanti mboten wirang kok. Oh ya mesti wae to. Piye piye. Nika pamanggipun bapakipun. Bapak ya. Pamanggipun kula muka tete. Beda maneh. Iya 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 iya. Saha pinten ingkang ngerteni anak kula menika mboten kula tentel, mboten kula percaya. Kula kentanggung jawab. Lagi macam orang gak ada izin. Paman Demang. Cici, me aku orang macam ni lagi putih. Ya, ya, ya. Tertel lah tu tanah ini. Cek bohong. Ini Paman Demang. Jadi aku takon karo yaitu kowe. Bok menowo sing yaitu nganti putramu iki putrimu ngandut iki wong iki duwe pangkatan derajat piye? Mboten ngurus pangkate, mboten ngurus derajate. Dicale negara niku lek adil ya adil temenan lek mboten adil cek rusak. Oh, kaya ngono. Tak ngoten. Dadi ora wedi wong iki yen duwe derajat pangkat sing nganti ya kuwi sing puter. Pun malah kok wedi sungkan mawon mboten. Oh. Umpama ya iku sing ngerti wong coge dunya bondo bandu piye? Sak pinten katai dunyane. Sak pinten katai bandune. Anak kula mboten kajur rai kula mboten kula jalakan dunya brono. Opo kaya nggih wis mantep. Sampun nekat lek kula wong larat mawon kok. Iya iya iya. Dadi kuwi ora wedi wong sing duwe panguwasa lan ora wedi karo wong sing duweni dunya akeh. Ya kaya ngono najan kuwi Demang wis dongkol iki sing duweni satriya sejati iki kang ana sadrone atimu Paman Demang. Aduh, kula saking mboten kuwatin anggon. Sampun ta. Kok pedhot saniki saniki benjing nggih benjing. Arep kok pateni, arep kok njel. Nggih. Ngene Paman Demang, aku bakal kandha bloko karo kowe. Yen pancen kaya ngono, ora bakal tak silaki maneh, ora ana loro telu kang dheweke putrimu ya sira-sira blengah nganti ndarbeni aku Paman Demang. Sinten lho iki? Aku. Lho nek jenengan nggih mboten kula njelen. Lho. Lah jare mangkate dincel-dincel. Iku lek kenese jenengan. Lek yang sane. Jare ora wedi wong iki duwe derajat pangkat. Nggih, tapi ra kenese jenengan nek kenese. Dadi ora wedi dunya pondone akeh. Nggih. Piye piye. Heeh. Aku pengen teng anakku kok menika panjenengan. Iya, ya ora tak selaki. Lah kok anakku kula sing kunti. Lho, lah karepmu. Kon boten kula mawon. Wong lanang lanang nyarap ae. Ora ngono, Mas. Kuwi wong lanang. Ora lek kon njamuk, kon mojo nake wong lanang lek kon. Paman Demang, Demang pisan. Kok boten jingen-jingen jenengan. Ya, kaya ngene ya. Ya sing gedhe pangapura najan kaya ngopo, aku tetep duweni tanggung jawab karo Roro Blengok. Mula dene nganti tekan ya iku papan kene bakal tak jaluk tak dadekke garwa piye iku kariku dadi tak jaluk marang kowe wong tuane sekarune kowe apa lega apa lila yen pancen bakal dudu garwa aku dadi monggo ya lajenge badhe gedhinge mawon wong kawontenan anak kula nggih sampun ngoten tur panjenengan nggih sampun amplampai itu namung ngaten Gusti. Napa kinten pun bendang mboten badhe Gusti wae manah jenengan. Paman Enggo, aku ora bakal meneh Paman Demang najan kaya apa ora bisa ya iki jejodohan, ora bisa diake derajat kelawan pangkat, dunya kelawan bondo itu. Ya iku saka ati, ya iki atiku lahir kelawan batin aku tetep nresnani karo ya iki anakku Siloro Blengah najan kaya ngono. Nggih menawi makaten Gusti namung kula titip titip kamujane anak kula lan putu kula benjang menawi sampun
rai wonten anak padang niku. Ya syukur mangap yu bagyo. Aku ora bakal mlenjani janji apa kang tak ucapake. Mugi-mugi kasesenan bumi antar langit mekaten jabang yeah, yeah, yeah. Kedadosan mlopo-mlopo. Dadi wis lega lho kowe tenang ya. Iya iya iya. Ini Roro Bengak, ini Pak ya, nuwun sewu ya Paman Demang. Ya, ya, ya. Ya, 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 gini. Aku, usah ragu, kan. Ya, itu tetap lahir kelawan batin. Aku manil aku menganti tekan papan gini. Aku tetap nulis nani kowe, najan toko yang apa lain. Inge, Kang Mas. Lajeng, tak mangken kagus kundi. Ya, kaya ini. Kowe iki ngerteni gedhe tanggung jawab ning Bang Wetan Kutha Surabaya duweni kawula kang tak kuna-kuna kang dirung cacahe ananging dene iki aku mlebu menyang Rawiyung golek tamba ning praja ing Bang Wetan Kutha Surabaya uga metik kembang ya iku kan tepoko mulya diting kowe aku tetep nresnani karo kowe ananging saking abot-abote ya iku aku duweni tanggung jawab ning Bang Wetan Kutha Surabaya. Jadi sautara kowe bakal ndak tinggalake. Lho. Lah menapa panjenengan menika mboten ngrantos laire ponang jabang bayi menika sinuwun. Kaya ngene, aku ya sik kekarepanku yaiku batinku karo tanggung jawabku, gedhe tanggung jawabku karo yaiku warga, yaiku kang ana ing Bang Wetan Surabaya, mula aku njaluk pangapura karo kowe. Menawi to sampun kula menika lahiraken ponang jabang bayi menawi badhe nangletaken sinten Kanjeng Ramanipun kados pundi kula badhe jawab. Iya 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 ya kasekjenan Paman Demang kene aku ora bakal celaking janji kondo bloko yen aku yaiku kang nggone panguwasa ana ing Bang Wetan Surabaya. Kados mekaten. Nanging uga mengko tak wenehi tondo-tondo ya katresnanku yen nek putramu iku golek ya aku kaya ngono. Kados mekaten sikono. Yen kaya ngono. Kok kenapa to? Heeh, ya iki wis ndak sampeyake, ya iku cindhe perkosari kang dheweke ora ana maneh. Ya iku kerabat-kerabat saka ing katemungan kang duweni iki kejaba edon ya. Apa iku, Ndok? Getun ya getun, tak gaya ora ya ora.
pola cilik nanti saiki bapak ora tau cilike nyetak gedene. Yo nangani laran kowe. Rene iku mangga bapak tak anggap iku wong salah nganti bapak lali. Bejo. Kamangka lo yo. Aku kula ora dikapak-kapakno lho, Pak. Wah. Lah kok iso kaya ngono? Mbok lo yo wong aku iki mau yo. Nduk, wiwitane ku yo apa? Loh, yo moro-moro aku ditamaki aji-aji terus jarene aku moro meteng lho yo. Aneh. Podho. Apa sampe ketemu mbokku yen yo gak tau tak apa-apa. Lah terus, yo tak anutno. Tau kene lho. Pak. Iya Pak. Orang urung ditutup-tutup kono lek awak dhewe iki ya bakal nyonggo iki nyonggo ngendang yo. Lah terus Pak, eling-eling kowe durung tau dadi manten yo. Durung nate dicekeni cilike mudun gedene pengulu iki kowe bobot. Ateges saiki bapak umpama kate metu-metu sungkan cin. Ngeribet yo Pak, lho. Lah terus Pak, nyangkrai lah kune bapak mulane kena oge riwayat pengiling-iling ya mbokku ya nduk ya bengok nek menawa paringi panjang umur seger waras slamet nganti besok kena dipengiling-iling ya Pak. Karena kelakuanmu jenengmu tak tambahi ya nduk aja ngertulo ditambahi apa Pak? Karo bengak ya Dewi Sandra. Ya ben karo sapa-sapa nalek. Ono ayo. Tak pikir bener mbokmu. Yo. Besok dadi laine lek ono kono. Oh, ono. Yang kok aku tirah rono sampean dang nyusul ya, Pak. Yo wis jan budal anak yo. Nyusulen ya, Pak. Wong iki wancine ya wis peteng lho. Ya, ya, Pak, yo. Aku pamit ya. Yo, wis budal. Jangan yo. Hati-hati yo. Heeh. Yo, wis. Aku tak ya Pak, hati-hati nih Om Ayo Pak. Rejo, aku tak ngomong PT ambek kiri, akan ambek PT.